Rerangkening ara-araan adat saka tanah Jawa kang dianakake kapisan bocah-bocah sinau nyekar ing lemah. Tedhak tegese mudhun lan siten tegese lemah. Biasane ditindakake nalika bocah umur 7 utawa 8 wulan. Tradisi iki ditindakake minangka pakurmatan marang bumi ing ngendi bocah-bocah sinau nyetel sikil. Urutane tedhak siten: ngresiki sikil, nglangkah ing lemah, mlaku liwat pitung wadah, tangga tebu wulung, kurungan, menehi dhuwit, copot pitik. Upacara adat Jawa pagelaran tedhak siten mudhun lemah dadosake manungsa ingkang piguna tumrap nusa bangsa agama lan kulawarga amin kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim nyebat asmanipun Ilahi Robbi Gusti ingkang nyipta jagat saisinipun lumampah kapacak midak siti bantala jagat bumi senek-senan keterpater ingkang dipun panggeni mapan wonten napak jadah pitung perni putih muga-muga lambang kejujuran nggih lambang ketulusan lambang keikhlasan uga keberhasilan lajengake mapak wonten abrit lambang keberanian tekad kemantapan percaya diri abang abrit paripurna angka 3 warna cemeng ireng perlambang kewibawaan tumuju munggah ondo Tebu Arjuna setunggal mawi pitulungan muga antuk pertolongan angka 2 17 muga antuk gesangkan manfaat 3 piturun entuk keturunan ingkang becik sing endi lho kok malah nginceng kancane ayo amin sing endi ayo dipundhut bismillah besok dadi dokter Bapak Ibu amin amin ya rabbal alamin saged pitulung kangge sepadha-padha ingkang dipun pilih peralatan kangge kesehatan dening Adi Andaru milih kurungan utawi sengkeran menika Bapak Ibu. Dalam kehidupan di dunia masih ada batasan-batasan yang harus kita tetap patuhi, norma-norma agama, norma-norma nanti tumuju wontenipun toya gigi badhe dipun papanake mados nami toya gigi sirah mawi toya gigi dipun buka wonten pengaron dalasan kekep kekep tegesipun keket rumaket anggenipun sami kekadangan nyawijake rasa menungso sing ora lali marang sanak kadang keket rumaket minangka kekeping kulawarga pengaron ingkang winadahan pengaron menika saking tembung pengarep-arepane wong sak kloron Bapak Parno Ibu Ramsiati uga sampun maringi pangestu kelak dewasa dadosake menungso ingkang piguna ngerti marang sejarah ngerti marang jati diri ora lali marang wong tuwa kekarone dadosaken manungsa ingkang pinaringan derajat pangkat ingkang dhuwur boten lali marang agama lawan kulawarga Tulodo gambar lan isi upacara tedhak siten dianakake amarga ana kapitayan masyarakat Jawa yen lemah kuwi duweni makna gaib lan dijaga Bathara Kala. Kanggo ngindari kedadian sing ora becik, mula dianakake upacara ngenalake putra-putrine marang Bathara Kala minangka sing jaga lemah. Anggone nglakoni upacara iki luwih becik miturut weton. Isine tedhak siten dikarepake bocah-bocah bisa slamet lan urip tanpa alangan tenanan.